Wani nek iki wani. Oh. Yo. Ora apa-apa ngomong nang kene bar. Lah nang omah ra wani. Ya.
ya. Ah. Oh ya. Ya. Oh ya. Suwang ketek kelantar apu katundung kudel pak empo lere sapa kuyung delekake sir pandele gosong sir pandele gosong ya ya ayo soya Mangkah ing yudha kang satriya tapa tetapi ingkang sumpah prajurit adya mila bangsa milata ing nyawadya prataruna kusumaning bangsa ayo oi ya bela bangsa milata ing nyawa pratirana kusumaning bangsa ya tapi engkang sumpah prajurit nadya mila bangsa lilata ing nyawa nadya prataruna kusumaning bangsa ya
naikin Om Dana, naikin Om. Iya. Paswara YouTube. Kesenanganku ada Dek Tia. Ada Dek Rida. Ada Dik Tata. Ada Dek Ye.
Ya,
Wes, iki pokoknya Wes bos. strategi ada di pawang.
bar. Ben Gentenan bentar. piye? Gentenan liyane yo. Oh. Eh, Nah iki tenanan iki mau tenanan iki. Nah iki tenanan. Tak kira gimmicknya tenar jelungkup ngoten ya. Heeh. Mas Donald iki ojen mesakno lho agek arep maknyuk ngono kok ya dikendangi. kendangi ya Wah, bal ya. Sapa bal sing sih. nakal bal? Oh juragan. Oh juragane. Juragan. Heeh. Ra apa-apa bales nek ning kene bebas. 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 Heeh. Mbah engko tekan omah urusane. Ora apa-apa bal. Iki wis dadi ya, Mas? Wis dadi ro bar, tekon sabar. Wis. Wis. Ora biasane nek ngene iki pawange Mbok ning leboni ya, mbok pawange leboni ning urung. tengah. Dileboni sik, leboni sik. Dileboni sik. Lah lagi iki ana pawang kok wedi karo penari iki. Ayo kuwi. Heh, kuwi ngleboni apa ngopo? Ngleboni apa? Oh alah jan. Oh ah, oh, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ya. Iki sik dadi malah pawange. Oh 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 ya. Lah iki jadilan lho bar. Oh, kok wis Kon piye to, jadil Bar? kok. Oh alah bayaran gede dhewe kok sambat. Potong gebrek lho kok. Nah wis. Hah? Kesel ya diesel ya. Sembarangan. Iya. Pas betnya bar. Hah? Hihi. Injih, alhamdulillah menika kancane tambah siji Mas Teteh. Nggih, sugeng rawuh Mas Inggar. Mantan sembah nuwun. Jan terharu aku akhirnya diundang Asmara Yuda. Iya. Mergane ya le pentas kayak gitu Mas. Aku ra matur ngoten nggih. Dadi ya kayak saiki le iso ngundang le. Padha lho, aku biasanya ya ora tau iki. Mang tahun pisan kan iki. Istighfar. Asmara Yuda sowan wonten babak angka 3. Nggih, Mbak Putri. Amita Dayu. Sumangga, Cok. Nggih, monggo menangani monggo lagunipun. Dilekasi apa, Cak? Ora ada njaluk apa-apa to. Sing kendang ya double ya wis sing kendang. Sing kendang double. Wis double. Nek ora Asmara Yuda ora kok. Ora. Heeh, jan luar biasa pokoknya. Jan do kaya nganu cecak e. Mergane Ireng putih. Hitam putih. alah, Mas Randy sugeng rawuh. Jan saya lemu ya, Mas. Makmur, Makmur, heeh, susune cocok. Mereknya apa Mas susune? Oh, kalau tak ganti bijang SGM kan kula. Nggih, mangga.
Asmara Yuda sampun menika wau lagune janji setia. Nggih. Setia tenan ora? Lah iya kuwi setia ora bar? Unine. Setia kandhani kok. Oleh Aku sabar percaya padamu aku. pokoke. Setiap tikungan ada. Heeh. Terus sabar percaya aku. Percaya? Jujur kok wonge. Wah, kandhani kok. Ora iso jak kethikan, Mas. Iya ora kaya jenengan. Semoga Mas Inggar mbok pilih lagunya apa? Mintanya apa? Mintanya apa? Mintanya. Ada yang minta? Ada yang minta kasunyatan, ada yang minta Apa? Kesandung-sandung. kesandung-sandung. Apa meneng? Derek Apa kemawon. Bebas. Apa Mas? Katresnan sejati nek mau 50 berarti saiki piro, Mbak? Muda. Wis jam 3 munggah iki muda. Iya, Yo, Mas Ajeng. ya wis ki, Cah. Heeh, mau. Katresnan sejati. Saiki apa kok muda iki lho. Sek tul, sek tul. Sek Mau wis tak tul, sek. tamak-tamakke mergane. Ngersake katresnan Barengan sejati. Wis padha ora apa-apa. Padha wae ora apa-apa. Matur nuwun nggih Mas nggih. Mengko ngene iki flat. Bisa sak babak meneh. Bisa sak babak meneh mengko padha ya ora apa-apa, Mas. Oh. Enje. Matur nuwun Mas. Mas sinten ya Mas ya? Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Tak kenal wong kata sayang, nek tak sayang bojone wong. Tante ini menglihatnya Sejati, ayam. katresnan baik. sejati. Tidak. Semoga Mas dipun pinangkani. Ayo dong, ayo. Ayo Bar. Janji
hop sik. Mas Donal, napas tua alon-alon ae to. Kang Mas tentremno atimu. Tunggal dene jan. Oh, nambani sabar iso. Aku mau dong ditambani sama sabar. Bar, tambani bar, Mbak Tata bar. Aku mbak ditambani bar. Pripun nyobi? Aku sakit soalnya. Nyobi mriki, Mas. Coba tambani Mbak Tata. Mas digameli, digameli Sembuh, Mas. ayo. Ayo. Digameli, Mas. 3, 2, 1. Asmara Yuda. Iya iki. Ha iki. Nek ngene iki lek dadi kepiye, Mas? Alon-alon dadi. Bar. Aku padamu. Kwalek-kwalek. Temanten Saribin. Sogo. Adat acara adat. Panggih. Nggih nggih adicara adat. Idi Widono. Iki acara apa iki? Tambani bar, tambani bar. Lali, sajane lali. Sik. Nek. Ah, ya wis ki. Yo. Berkutik kayak gini nih. Sabar. Ah iki sing dadi malah sing pawange ya. Heeh iya. Ya? Rasa nambani. Iki kudu spesialis nganu kok ya. Sik. Nek ngono kuwi ya dredeg to. Gimana perasaannya? Jajan. Perasaannya piye, Mas? Dumo dadane sak bal. Nyet. Iya. Sik, aku urung sumadyo iki mau. Iki perasaane piye? Gredeg. Ya Allah, malaikat jangan catat ya Allah. Mergane bingung lerek nyatet kepiye iki mau. Wes ketoke tekan kumbengi betang ngono kuwi bar. Heeh. Iya. Mari dhewe lak tenan. Lah iya, lah rumang sapu sing dadi sapa? Aku ngono apa? Aku sing dadi kowe kok. Kan sik nambani aku. Sik disembur sapa?
Biasanya sik dadi sik disembur apa ora? Pawang angel. Brek. Bayaran piro iki kon, Brek? Oh alah, terus kaya to. Nggih, monggo. Jebulane memeluk sabar itu jan nyaman. Nyaman tenan. Tidak blas. Ora baleni neh to. Wis. Apa to, Cah? Oh, manut. Oh alah, sabar yang njaluk tisu to, Bar. Oh, kebabak nyedil api ya, Bar. Aku juga sampai basah. Heeh. Ki mbuh urusane engko nang mburi karo sabar kepiye ra ngerti iki engko. Inji, lagu sak candhaipun tasih sarengan kalian Asmara Yuda. Nggih, bersama Dinta. Oh. Inji. Penyewaan Dan Pro kostum. Audio Sound System. Oh, sik rung rampung aku le branding iki. Oh iya terus. Soalnya anu juragan iki baik hati tidak sombong suka. Oh kandhane kok tenan. Aku ndene iki to Mas percaya ora? Oh, piye. Aku ndene wong tok. Hah? Wong tok. Piye kuwi? Bentukane piye wong tok? Regane. Iki saka sapa? Dinta House. Dinta. Iki klambiku ya Dinta. Oh. Raku Dinta. Sepatune Herlina. Deke aku ndene igur modal Modal apa kok ora nganggo mic to? jeroan. Oh. Babat. Iso babat. Iya. Marai sasak asam urat iki mau. Yo, Cah, yo. Malah nukang. Kerja malah dasawisma. Nyebar. Blocking. Masih bersama Mbak Brenda Saroni. Ada Mbak Ada Mbak Tata Angelina. Mas Tata.
3, 2, 1 Asmoro. Ayo Bar. Ayo Bar, buat gawe Bar. Ayo aja, ayo aja, ayo aja. Pilih Bar. Asik. Yo. Yo. Ayo cok, cok. Ayo Bar. Yo. Ayo. Yo. Yo. Sikilai saya Bar, sikilai saya. Sikilai saya. Yo. Metu Bar. Yo. Sekali lagi. Yo. Oh. Oh, ya. Sambo, yo dibantu yo. Sik kaku lho Bar. Sik kaku lho Bar. Piye Bar? Lo. Ya. Tanggung jawab, iki tanggung jawab. Yo dibantu yo. Iya, Dilemes Dijunjung. kandhane. Yo dijunjung. Gendong Bar, gendong. Alon. Yo, kasih jalan, kasih jalan. Lo. Ngene njaluk gendong ki tiyak ngono apik. Yo. Nomor antrian. Ayo cok. Oh. Yang mana? Iya. Pawang entek. Gita. Netangis anake wong. Bali dhewe.
Ayo lanjutkan. Habiskan. Yang mana yuk? Oh, ah, oh.
Piye? Nah, piye bar? Kon ngenteke kok malah dindeke bar. Bar nyopo bar? Gendong ae gendong kok mlebu gendong. Jajal. Nah, kayak Ora kuat ketoke. enek pawang wedi karo jaran. Iya iki. Gendong ae. Geti. Oh, wes. Mapan ngono lho, Zan. Gelem Ayo, ora? Bos. Ora gelem. Ayo bos. Digendong. Dikitik. Sing shooting ngono lho bar. Kota Semarang, Simpang 5 Kota Semarang. Kaki gayo murid bangsa adil makmur, kaki gayo murid bangsa adil makmur. Jaluk apa bar? Ditekoni ya bar. Urang Lho gelem. apa? Jaluk apa? Rabi, alah sesuk. Pak jaluk apa? Lah ya piye terusan? Junjung. Oh, manuk. Oh. Jaluk apa Mas? Jaluk manuk, jaluk manuk. Jaluk apa? Kayak Jaluk apa apa? manuk? Apa? Cucak. Cucak nyowo. Cucak lawa. Heeh. Yang ngomong dalam Manuk hati ini. tetap dicatat ya. Nek ngene iki ulo, Mbak. Iya bar yo. Ayo,
yo yo yo.
sekali lagi. Nyon apa Sahara? Sahara.
Lagi, ayo. Ya, gendong toh. Aku mau. Yuk, sabar Ayo, yuk. ayo joget ke yuk.